kabeh kok. Marah ya, aku ngene iki wong mbok iki pinter. Lho, dok katok pirang-pirang roti tulis. Gimana guys, putih-putih cilik-cilik. Yang bikin gatel kepala ini guys, bukan kutu tapi wan cilik-cilik gatel. Kutu lah gak semene guys, cilik putih tadi. Wis nek mau deh. Halo guys, assalamualaikum, selamat sore semuanya. Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek. Petan guys, nemu uang petan. Wis mau deh. Wis de mau. Lagi ah. Apa tuh mau? Wan. Lagi enawit kok. Tapi de mau. Halo guys, ketemu lagi Mbak Mas Ijah, wong Jawa gedhe iso basa Indonesia. Isane sithik-sithik wong Jawa ancen ngene iki ki nggawai uwan, guys. Lah. Medhok telane. Nggawai uwan, guys. Uwane Mbak Mas Ijah putu siji tek wis nduwe uwan ki. Piye, guys? Sing urung nduwe putu ra ana wane ki ya oke, Kak. Iki maklum wong Jawa basane Jawa, guys. Tidak bisa bahasa Indonesia, sedikit-sedikit bisa nih. Bocah yang gendut yang disetel kok bapak gendut bae buntut. Senengane bu pitik iso ora digebak mboke kok marah ya. Wong ya aku enggak usah pinapa. Maksudnya bayarnya piye iki? Ya nek oleh 2 kali oleh 3 kali bayarannya. Koyo mindring. Atau diparani? Diparani. Transfer. Lah enggak apa semono kok lu ngomong ntar 10 ngono. Lah apa? Transfer iki bayar apa ora? Ora. Mun transfer Indomaret ora iki transfer BNI. Aji kok. Aku ki ora arti surat juga kan. Baik, Kak. Dinggeng Mbak Ika kulo dinggeng anu. Dinggeng netane. Es krim, ya. Ora san janji re, ora didudut ngono kok iso. Iya, Kak. Wong e kelalinan. Ora enek, Mbah. Ilang, wis ra ono wong e. Kenapa deh, Be? Nganone Agus. Pakane Agus dipangan di sini. Apa? Nganu lo sempet. Mau berasa selat kok, Mas Bisa. Kenapa gue memang bus bisa nukah? Orang asar. Besok urep, Pak. Besok akan urep. Iki jore apa? Kabeh mlebu kudu. Ora nyelak. Bol, kayak selat urat, Bol. Heeh. Iki selat mlebu kok. Aku buat rapper apa per iki ya. Nak kuwi nak kliwat engko. Yo. Mbak Bela guys, selatan urip. Kuwi ana sapa kuwi? Ana aku sih. Olip. Oh. Kan ora ngono kuwi nek Agus. Ya terus kok ana orang ngalah ngono. Wis gedhe kok wis panasan kok Olip. Dek masa kukum dawu-dawu nek sekolah ora petuk gurumu kuwi. Lah nek sekolah ya diketokno. Lah ora sekolah bakal iki terus nes taun. Sesuke mangkat rek. Taun iki. Padahal kowe nek sekolah mbok ambare ngelusi nang. Ini kok tak ndok omah, beras minus sak dol sak kilo. Sing 80 piro, Beh? 80.000 sak 50.000 kok. Lah ya. Ya nek iki. Kita ketemane Padahal tumane Mbak Senek iki wagih lho. Bemo tumo ndok ndino mo?
sumpah. Ngarep Mbak Semek, guys. Buri Mbak Mas Ija. Kakak beradik, guys. Kakak beradik, guys. Siji wan, siji tuma, guys. Endi ora arep kuwi. Basa Jawa bae, ora iso basa Indonesia. Jadi ketekuk-tekuk ilate. Anu guys, wis. Tekak. Aku kasih ya temane tak nyung. Wah, telere. Ora ono ya, cukup iki ya wis. Ayo singo nangi. Singa tenan metu nang gua mantar. Siapa? Pipi pinter. Oh, le pipi ning ndi? Ndi Alika. Oh. Tebu. Lek nek nemu ate dedekan lor. Nek kok sawah, wah arek karo bosor. Lompane. Ade kowe iki dek kan nang ngene. Tebu ngene ngono, tebu do nganu. Apa bensin ndara karo sore. Lho iku kan nduk nganu lho, Pak. Lha iku tiba, Pak. Kuwe wah iki dene iki kejadian iki lho ngene iki lho Pak, mau Mas kon sing tuwa, kon sing tuwa aja sing enom. Kon kuwe wah iki enak no. Tak nek kuwe anggere ngono. Ini gendam preng tebu mburine. Ben gole kono kabeh. Mandek, guys. Putune be mati jak, guys, kalau genten. Ora ana. Dene kuwe aku genten, Mbak. Capek ngale, Mbak. Dene baca. Putune Mas Jah dateng, guys. Sayang, Mbak. Lha eh. Lah. Mama, ini mah. Lah iki wis dingan Mbak Mas. Boleh iki, boleh. Rano bulu. Ke mreki Dek Mbah Jang iki. Eh, Kak, kalau tuma tak sangawe kan ya. Eh, ora ono ya. Iki meneh lho kon uru apa iki aku? Mreki direk-rek. Mau main dah? Ayo. Main dah. Main dah. Kilo mung kita aku kuku 22. Pendeta? Ya, mereka. Nih. Kita dipukul nih. Wah, gitu. Bisa ne ilang ya apa dah? Kuku mono. Nama hilang nang dhewe ya, Mbak. Jeruk nipis jeri ni, Be. Oh, Heeh, jeruk nipis 500 ya, Be. Mari reget mandereng kuwi. Terus samponi ngono bar ditenang terus samponi. Kayak scrub. Dindem sik no. Mandereng ngudro semut kabeh. Ora, aku sedelok teko. Semut ki mane siku kecut. Ke 10 menit ya, enggak apa. 15 menit ngono kae lho, Be. Nek ora ngono iku sikat iku jare-jare. Akhir sikat iki. Srok. Ora rapete kok foto kabeh. Entuk tangan. Entuk. Nih, ora ana tumane kok. Kuwi ki entuke ki engko nek wis keri-keri nang kae lho. Kayak wingi kae dipetane tumane nang keri-keri. Dari jero kayu lho iki. Ngono petetak mung mangan. Iki ki sajane ra apa yo ketok ora kena ngene ngene ben njebokke nang jero. Nek kira-kira kono-kono ngono. Kira-kira kono. Kali abot. Gak terapet kulit lagi. Seta, se. Di be. Tapi nanti. Apa be? Ikan sambut sebelum petat, mah, mawe. Mau petat aku tak sih mangan doraman kapi kok. Tidak masalah, sebenarnya petat. Mangsa aku tak enak dikotok. Ini aku siapa? No yo. Tak kuncir. Mau takon metal. Telepon ini celor. Thank you.
apa? Skincare apa? MS Glow. Kelly. Kalau aku duwe. Kelly iki rupane terang blonteng yo. Kuwi nek gak iso iki porong ta. Porong iki panas kali iki bengi dinggo ya panas tek. Ora. Panas iki. Wong kene wis tau kok. Kandok kae nek mau. Aku ki pare dasan ndok kae kerja pon ta iki swira apa dadi metu nek lho ngono. Porong. Awas aja mlangak jatuh. Aja mlangak. Sik tenang. Selepas murup tak mati, Bos. Selepas. Murup tak mati. Jagung manis ngono kae. Kuwi lho kangane iki. Ndok omah kok lipo. Gendit iki apa lho sesa ngono. Wong meteng-meteng iki nggo sempak kok karo tangan meteng. Apa iso ono-ono ngono kuwi dadi duwe mbok e, Kak. Lha apa lho wong e bocah ngomong dhewe kok. Dhewe ngomong dhewe, Kak. Lha kuwi apa? Rekam kuwi muni terus metu ngono. Heeh, no, dhewe kan ngomong. Ngono. Emang samu ora pinter bocah kuwi. Nek mbok lu Vivi gak ngerti yo. Ngerti yo Vivi. Wis sekolahno wae pinter kok. Ora mbok ora gelem marai mari ABC kuwi nek sore kok. Mbok HP kok. Marai yo. Aku ngene iki wong mbok iki pinter. Ngerti lho katok pirang-pirang. Ngerti tulis. Gimana guys, putih-putih cilik-cilik. Yang bikin gatel kepala ini guys, bukan kutu tapi wan cilik-cilik gatel. Putune gak semene guys, iki lho pit-pitan guys. Ini putunya guys. Putune gak masih ja. Hei putu. Putu. Suara wis suwane kok ngene guys. Ambek gede gatel lho. Delok ya guys terus ya. Mama Sija. Semakin seru. Jarang le wong ngasak terus le guys, luru gebah terus guys. Ning sawah wae guys. Wis pawon. Dari mbek ini temune pe. Lungo ning sawah nek iki kan. Ras itu ora kancane. Ana kancane guys. Lah kok jalu kancane aku le tak kancane. Ala pret. Kowe kepupuk patron siji rasa apa ngadeg sik lho. Mbak sikilku. Sikilku guys loro-loro tak ge luru gabah guys. Wong ora duwe luru gabah guys iki lho. Sikile. Iki loro ge luru Mbak Masija. Wong Jawa iki. Mbak Mas. Coba Mas. Ampar ni saya duit kecik-kecik. Susu, rokok lah. Tahu dek. Ada. Petangnya bu saya ki. Ini petangnya tak kalian yang mula berapa tahu? Eh tempe kau tak kecut dah ini. Eh lewingi kecut tebal lah. Gonku rakat kecut ya. Tinggonku. Pakona agak kecut sama ayam lo. Jika kalau gonku tak goreng sejak tahun ini. Maaf yang goreng tempe lah ya. Bosan. Mas juga mantori lo. Merki diurek-urek merki ini wat. Lah mobil tenan wat. Ya Allah. Padahal aku lega lo karo padahal iki aku ki yang telung dino wis sampunan ya, Mbak. Nanti ta mobil. Di banter patang dino wong ora pati keringet kok. Anakku lo wong dino Agus, rambut cekal lagi rambut Jawa. Mobil putih-putih deh. Gabah wis ora ana gabah saiki. Tapi pasir e. Oh ngono kuwi nang dalan rasane pasir. Awan-awan ya kowe turu. Panas e pol kok. Jan panas. Pas mendung. Eh agonku adem kok, Mbak. Mosok gonku ki panas, Mbak? Ning rintis ngene lho panas e pol.
Ingok-ingok ning rites panas e kae. Padahal mak kok elek ning lawas semua. Ndok jopo iki ya tapi dari rites tok iki. Panas ah, wis gak enek wit ketane ngono. Ibu kontinu yo. Tanda tangan kontrak. Kontrak apa? Kayak buka ya? Nganu neng anu kuwi. Ini jarum penak-penak itu. Lho, lagi dikontrak kah? Wis lagi mau online nih. Tinggalnya sih enak. Enak. Kalau konten yang tadi ya. Leang. Ayo berbelanjang. Kita kan masa mau belanjang ini. Wei, gay. Wangi dia nggak belanjang. Tidur. Tapi toko gue. Tapi toko cuma kalau karpe mau seneng aku bengkak wis ra berarti wis ra wat iki wat anakmu wat anakmu watan cene wat heh ben didelok bojone bojone ben mari kangene Thank you.